Mbah, doa dulu Mbah. Terus toh. Tolong Mas Dimas dibantu doa. Aku sing rekam. Mas Mahin dong. Wes ayo doa iki. Oke, Mas Bajul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita mengadakan kegiatan puncak di Gunung Sindoro, marilah kita terlebih dahulu berdoa menurut agama masing-masing. Berdoa mulai. Selesai. Amin. Yo, semoga kita nanti di jalan baik-baik saja sampai Boleh selamat. Amin. Amin. Yes you. Yes. Dunmu tak atik kok, Dun. Makanya atik. Wong Tadi entuk. bang itu. Artinya kita berdiri Pak. Bagi sembako. Iki sembako. Om Rudi. Arif. Nion. Arif. Alip. Biru. Siapa? Alif. Ini. Oh. Masnya siapa? Nion. Ayo. Iya ini. Arif. Arif. Nion, Pak. Ya? Nomaten. Apa nih? Jam. Hah? Wek kau nomaten. Jebles. Ada Pak, kan Pak. Oh iya. Di persiapan naik Sindoro via Alang-alang Sewu naik ojek. Semangat. Yes you. Jadi buru. Siapa? Jajane. Sama. Foto saya apa? Sembarang. Lah kuwi. Betul dewa Pak, niki Pak. Betul Mas. Jadi pas awal niku Pak kali niku. Marah gitu niku. Jadi dene dewe bareng niku. Ini pasti dia kata-kata marah itu kan kata. Ya bener panen hujan.
Sini Pak. Mantap. Im. Jamin-jamin Im. Bah, aman Bah. Jantung aman. Caili. Jantung aman, jantung. Dengerin anteng. Ini numpak mbak aku grojal sithik wis dene sambat apa iki. Iki full grojal. Hah? Apa nih? Sorry. Sumpah Mbak, tak tumpaki lho, Bu. Ngono ngap. Jalan lagi. Iya, jalan lagi. Ya lagi. Iya. Mas bajil. Tak gede po. Iki tak pakai sebenak iki to. Oh, go masker sengap, tapi larang go masker ngabluk marai. Salah, bingung aku. Sepra tak Im? Hah? Sepra. Didapatnya pucuk itu. Pak Bu sih. Eh? Asem mau iso tiba. Lah mbon. Bener iso. Lah kowe kok. Di perjalanan kita berangkat jam 13.25. Karo tentara. Tapi Oh, netok, tapi netok, Tapi netok, bener. Jaluk aku. Ih, pas. Durun enggak? Wis. Ya tak dhuwur banget ya. Dur neh. Sithik wae. Endi ya? Rasa dhuwur. Eh. Wis. Full tanjakan. Patok 1 witan dong ngingeti lintang-lintangi nyekseni. Selamat datang pada semua tamu pendaki Gunung Sindoro via Alang-Alang Sewu. Untung adem ya. Kita sing buri buka apa ujul? Tiba lho. Apa ya, ora. Mantap. Ya Om gendong Om. Surung. 8 menit tak numpak cek kok. Adil apane mlaku mau ngeri Om. Nanjak banget mulu. Nek leng ceker-ceker ngono bisa dinyang.
Enggak pernah kali lembu ini berarti. Kali lembu itu Di orang dulu dia ketemu ngangkat di hati aku nah. iya tetap. Ini 300 bro tuh tak nyang. Lo sesak di. Nek meh anu. Ya lah tak apa-apa. Sesak dinyang. Bapakku. Nek tak gua ono sing wingi lho sing nggone ngaran Mas. Iki nganu pralon banyu iki. Iki wesi ya tapi ya aman. Halo Mbak, penunggu Sindoro. Kaya go kelintingan sapi barang ya. Kancamu ngrimen wae, Mbah, ngiclik ning ngarepan, Mbah. Piye? Padha wae. Ketemu sing abluk apa sing ora padha wae lho. On fire berarti itu. Mau Katakan peta. Basecamp mau 1600 ya. Basecamp tok. Posisi 1700. Di posisi nduwur berarti. Jadi ngecamp kene. Pos telu to. Sing ono musolane di pos loro. Loro. Ya ora musola to, ora ana musolae. Sing anu to ora pos loro to. Apa wis? Apa wis? Sing mata air to. Oh, masih ngomong anak kok. Patok pira ngono lho. Simpang Gopitan. Iki pasti to Om, aman to. Ngawur ora. Talon. Iki ngewe berarti dene dipendem. Di anu sik berarti. Patok 2. Mau waktu Mas Bas. Aku mangan to. Waktu mau. Wake wis munggah dhisik. Wis munggah sik. Iki lapane ade barengan wong akeh ya. Ngeruntel munggahi. Kok tetep ade ngenteni Abluk. ngojeke sik. Ora Om. Ora tau ngabluk nek bari-bari. Ayo lak mau bareng mau tetep ngenteni ojeke juga wong. Ojeke rak mangkat kabeh ya. Ora bareng. Emang alam sebuas. Buas lah. Alam sebuas. Alam besar besi. Alam kancamu ta. Patok 2. Lah saya sempat ketemu ning kira apa Om. Sing ora apa-apa. Gendong. Ya ngablu. Ya kowe ngarep ora apane ngalahi ngablu, mendingan ning ngarep pol. Ngarep dhewe penak. Katane alon mburi ra apa-apa. Aku alon. Kalau bal-bal itu pengen disantak kok Mas. Sapa? Awal-awal saya. Sapa kowe? Kapan? Angel. Jam 13.35. Wis 10 menit mlaku saka mau. Saka gerbang. Kadani ya. Jalan sikut, jalan sikut, jalan
Kan ngarep ana. Yo. Tapi kok jek nomborang kok. Kita lanjut lagi menuju ke pos 1. Kita rombongan terakhir naik. Ya Don, Piye? ora ngode awak dhewe ya. Heeh. Tapi orangnya sing ngedon dia. Sate im. Santai. Jeneng liding lho. Heh? Aja nyeliding liding santai we. Santai. Enggak gelek ya. Tau kerja. Apa? Alah belek. Wis kan wis. Bodokmu iki iki tawes. Ora kopi ya. Wis rada silir enak iki. Untung ora panas mentang-mentang nih. Iki dong. Mau 1.100. Panandong ya. Ya toh. Nang sithik munggah. Andong loh. Sithik munggah iki. Kok ngene. Iso ngono lah, ambruk kok. Apa nih? Kayak ketinggi. Masih tinggi. Patok 3. Patok 3. 12 menit. Berawal dari gabut. Dapat gabus. Gabus. Oke. Penunggune pos patok telu. Pelan-pelan Mas Supir. Kok sapine Juwadi ngarepe Meglek. Bismillah. Oh, minum. Om. Bisa. Iya. Santai kalem ya makan Jawa Rior. Ki dengkul ki loro jek loro lho. Tak poso ngene ki gen mari. Nek tak gotong wae. Eleh. Tenan kan. Jul, sandalmu ki tinggalan Jul. Sandal. Aku isi Mas, kiper to. Terus kene ngono. Ora asik lagi. Kono to. Ora sorry. Ya tak foto. Pos 2 ya, pos 2, pos 1. Kok sapine Juwadi. Meglek. Wes glek. Nyok, kowe iki nyok, kowe arep tak bene. Karite. Apa nih? Rasa. Lah, kowe nek arep go iki nyok.
Ondo rantai. Padake perantunan we. Mantap iki. Iki semare sikil metekol. Ini cek ketemu ning kene, dulu ning puncak kaya apa. Semoga. Oh, jalanan mau. Wis kaya asin lagi. Rasa sejuk. Ini di bawah AC. Bagus aja. Terus toh. Nice. Wis pemanasan Bisma barang wingi kok. Yo Im. Wis pemanasane Bisma ya. Aku lak harus sejam. Semua landai ya. Ya tak kok ojeke piro ojeke. Larang ya ojeke ya. Bismo ya ono ojek. Ono. Ono. 40 ya? Ora to. 20.000. Ora 40.000. 40 kalau aku takok karo Mas e. Ora larang kono kok armu. 40.000 sumpah. Aku takok karo semua ketemu kae sing nestiku Kipli. 40 ngono. Helmmu. Cilik to. Sing Kipli. Kok 4. Peta. Habis patok 4 apa? Peta. Wong iki dari iki ra ono ning pos 1 nanti ke perjalanan pos 2 itu 1 jam setengah. mata air. Jurang setengah 4. Datang. Berarti iki ade nang gone mata air sik ya iki ya. Iya ta. Ya pas ngono sak salat asar. Sapene Juwadi di, sapene Juwadi. Sapene Juwadi lang. Mbah, sapene Juwadi. Ini Jati di sampe Jati. Iki saingane ndek rantai. Ini padha kaya semene nggo Bisma kan pas meh pertama munggah yen ngene sik to, Om. Erak. Tapi ngablu. Kandel. Heh. Vegetasine cendek-cendek apa ki? Wah. Enak, Mbah, datar kabeh, Mbah. Datar kabeh. Cuman lebihnya lho, Mbah. Tapi ngabluke lho, ngeri. Parah. Maksudnya Kan full gini kabeh, tapi karena jeru banget, tadi pasirnya jeru. wiwitane cendek-cendek. Heeh. Dan kan nganu, Kena panas terus to. perkebunan warga Perkebunan terbuka lho, Mbah. terbuka. Karena kandel apa pasirnya lho kandel. Heeh. Wah, jian ngabluk tenan. Medunnya 3 atau 5. Menantu idaman sang petualang. Iki ya penunggune. Mantap menantu idaman sang petualang. Masuk ya, Mbah. Masuk. Masuk, Mbah. Masuk. Masuk. Ya penunggune
Ki penunggune. Penunggune ngetutke terus ya piye ki Ajal? Mas. Foto ki siap Pak tentara. Ora. Alhamdulillah patok 6. Karo Barki anu. karo sapine Juwadi. Meglek. Kan anu nggo Barki anu mati. Mata air. Mantap. Batok berapa Mas? Iki batok betul barki. Itu. Ini sebarang UKM api-api. Wong kuwi gek rata-rata sik cacah sing cah lawasan kok. Sik kenceng-kenceng. Oh, ini kae. Sing cah anyar ae ra ono. Sini kae, Don. Heeh. Nah, ya. Sing cah anyar ae ra ono kok. Berarti dia pusing anu. Doni. Doni. Berat tenan iki. Datai wong tua. Ning grupe ra ono saya banget kan sesuai. Biasanya cah anyar-anyar kan yo ngerti dhewe maine kaya piye kuplak-kupluk. Bisa berubah. Ora woro-woro ning grupe. Oh ya bener. Berarti ya Kuwi cacah semester telunan ngono kuwi yo. sing epa-epa ya. Heeh. Pemain Papua bareng mlayu penere ngono. Melayu kon ngarep to tekan buri titi Ajal. Lah si sonten. Bar nyerang ngono keserang titi tekan buri. Sonten karel ora apa-apa ya. Kandhani. Oh, Mas karel melu. Payoke dhewe yo. Karel melu. Melu to wonge. Oh, yo melu ya. Alah kowe angel kok dijak. Apa? Didi. Ya, mudun ki to. Kuwi to. Kuwi to cilik ki to. Dibambah. Ah, sak kuwi lah mudun. Ah ora kowe ya mlayu wae. Kiu kiu. Cikarukuk. Oh, teru. Ora praman. Mlayu kok. Yes, kita ayo sih. Ini sapine Juwadi Meglek. Lele sapimu kan ngene. Lele sapimu kan ngene, Li. Ya ana tentara nyasar. Temene Juwadi ucule lho. Jalan siput Pak Santai aku nggo dadung. Ya apa? Nggo webing. Hah? Tarik. Alhamdulillah patok 7 dari gerbang masuk pintu rimba sekitar 1 jam kurang 9 menit. Mata air. Mas bisikan apa kono? Patok 7 mata air bidadari, pengambilan mata air bidadari ini. Ini bidadari apa bidadara ini? Anda belum punya istri, bidadada. Minum. Kalau ini penunggune ngentutke meneh. Gumun aku saka patok 1 tekan patok 7. Lanjut. Apa dalu? Apa iku? Nek rodok nganu to. Iki kok dijagan ben rodok. Oh, sapi. Saketmu mana ya? Gang karungnya kali ke jangan nanti. Kamu masuk ke tamu, nak masuk ke tamu. Yo. Mas monggo. Gitu. Bugasir apa Mas? Ada pernah. Wis di oke. Wis kena. Don, berapa?
Ora penak ya. Monggo. Monggo, Pak. Nggih. Ora penak ya. Titip weknya. Kon go weknya wae mbene. Dene yo foto siji tok segede. Wis kempis-kempis ya. Mana sing gak sakmono. Ya, mat. Enggak. Iya. Monggo, Mas. Oh, pasang. Iya. Mana? Terus Ya sapine Juwadi. Dapat bonus landai. Tapi sebentar tok. Berapa meter? lumayan ini. Terus mulai lagi nanjak. Full nanjak pokoknya. Patok 8. Ada yang tak seberuntung dirimu, tapi syukurnya mengetahui. Alhamdulillah. Apa itu? Berpatok 8 kok ini. Simpang Ngopitan. Ono mata airnya nara. Ono tapi nek tak delok YouTube anu, Mas. Selokan. Cepungan ngono lho. Yo, Ya iki ono ra. Mate sekondi kuwi bar iki munggah nae. bari iki mungkin Oh. patok songo ya. Patok 9, patok 8. Oh, kan sik Masih ada penunggunya lagi. patok berapa? Ada yang tak seberuntung dirimu, Tentara. tapi Tapi ini tok. punya melebihi. Pak tentara depan. Dura. Peta mana peta? Oke, lanjut. Atau pembloker. Porter iki. Ada di porter, saya mau nyewa porter ini bisa dinego 50.000. Nego 5.000. 50.000 per jalan satu. Kok satu? Per jalan 1 meter. Berarti 600 meter yo. Kalau iki 50.000. Ini bisa membawa barang kayak seperti TV, kulkas, komputer, handphone, dan segala serba elektronik. Memang gua gunung apa meh? Lah kok bengi mangane sego, Mas? Apa? Ya terserah, main mana apa. Nek pengen tenaga ya. Man sego ra apa. Mangan mie ra apa. Goreng tempe. Di iki apa iki? Anu apa? Eh? Ngenteni masih kok. Enggak usah. Ya, Ini Ya Mas.
Alhamdulillah sampai patok 9. Tetap semangat ora oleh sambat. Rano sambat Mbah rungokke. Tetap semangat. Mbah. Tetap semangat ora oleh sambat. Yo, kena sambat kathake mlotrok. Loh, HP-ne Juwadi. Lah iki matane ndi? Jam gane? Oke. Lanjut. Mas semangat. Jul. Video Jul. Kan ki. Kok ru? Ayo. Kok ru? Adem Mbah. Jalurnya tapi kene jek urung ketemu pertabangan ya, ora ana pertabangan ya. Ya mau tak tabangan cuma ngene tok. Tapi kuwi kan gampang Mas ora terlalu. Oh, maksudnya kaya Mbok ki jalur di rati kaya rano sih. Jalure Pangene penak Mas apane trekking om bengine ya jek ketok dalane lho. nek perahu kan akeh jalur. Jalur. Apa meneh wis tekan puncak bingung apane ra ngerti. Jalure arah medone lewat Lah endi. yo. Ana sing jalur saka Kali Lembu kok jebule setekan Dieng ana sene nggone. Banteng. Kali Patak Banteng lah ya. HP-ne Juwadi. Meglek. Mas Mandun kata-kata. HP-ne Juwadi meglek terus komen, maju, los. Tetep pas semangat. Baweknya ada. Ora apa-apa ge mlaku sik wonge. Pada leren mandek kesuwen lak dinten. Wah, apik iki. Karo menit kan. Wah. Slebeo. Mantap. Sing trik ono iki. Mburi. Malah mangkate dhisik kono suwi. Dhisik wong adoh to. Heh? Guys, Barakallah. Sapine Juwadi kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini ora muncak, ora hebat. Wih. Tuh, Kayak dua Sindoro. Tuh belakang Sumbing. penting wani. Wani reget-reget ngono. Kuwi meh meglek luwih maju yo. Ana meglek kok tak misal ketok ini tekan hubung gitu tenan. Nih. Antare tuh. Ono. Pokono kae. Nemeh ndek aku mbok sing. Sumbing. Kono weh, rada adem. Laran-laran dhuwur can enak to. Serake tak pangan ya. Pangan ra apa-apa ya. Manggunane go pangan kok. Masalatan ra. Matare dia. Pos 2. Gunung Sindoro Lembah Katresnan 2062 MDPL bersama penunggu pohon. Penunggu pohon. Tetap semangat. Masih tanpa penyemangat. Bersama tentara kita. Tentara lemah. Sama mbah yang masih kelihatan tua tapi muda. Piye kuwi? Mbuh iki. Karo Mbak wijoke, Mbak. karo tuh Kalau wijoke sih, Mbak. sapine lek Juwadi Tembalang tekan gini. Ora muncak.
Ora hebat. Ora muncak ora hebat. Pos 2 Gunung Sindoro. Lanjut. Pos 2 kita ke pos 3. Oke. Sama Mbah Minto. Tapi ini Lek Juadi. Oke, penunggu Sindorom, Mbah Weknya, karo tentara hilang. Yo, cepet deh, golek John dulu deh. Makanya hati nyamari ku tok lara entuk gon malah tidak iso. Ngisor wit ra apa-apa. Ning ana tataane. Ning sing aja ana taine lho. Cemau. Lah sing ngarepe mau sing mbok ngomong. Ya mbok sing jamong. Pokoknya golek gondek wong dhuwur iki. Lah iki sing mau sing puter iki sing loro. Mbah. Ini penunggu pos 10. Meh nang gone pose menggeh-menggeh pisan. Nah, iki kaya ning Bismo iki lemah. Ndur kaya apa meneh? Sing ngeri iki jalure, Bu. Sing ngeri sing jalur. Ya asine ras e. Wis dari segi pendakine. Berarti mau golek dulu di sini. Cepet, Mbah. Selesai do melu. Patok 10. Melawan hati untuk lebih bijaksana. Wi ngrungokke ora ngrungokke wong tulisan kon ngrungokke. Tuh, lanjut, Mbah. Patok 11. Jika punya keinginan dari siapapun. Patok 12. Istirahatlah ketika Anda merasa lelah. Alam semesta tidak akan pernah menertawaimu. Lumayan naik. Ya, patok 13. Monggo. Patok 14. Beranian itu ketika kamu memutuskan untuk berjuang meski keadaan memaksamu untuk menyerah.
Lanjut. Sampai patok 15. Mau makan dulu. Ayo buat temenin. Buat temenin lah kalau gitu mah. Temenin. Iya. Monggo Mas. Aku baku. Ha? Iya, mari. Monggo. Temenin buat temenin. Satunya tuh satu. Oh, saya mau makan. Oh iya. Lanjut yuk. Di tenda yuk. Bangun tenda. Alhamdulillah. Camp area Sunrise Camp. Dari perjalanan di Gapura sampai ke area camp kira-kira berapa tadi? 13.25 kali 15.51 hiji loro 2 jam setengah. Mantap. Alhamdulillah. Jalan menuju puncak gemilang cahaya Wafi.
tekan pos papat. Tapi ya aku suka Ya. tekan bisa ya. Angin nampak tak gede soalnya kan anang ini apa ana wite. Artinya apa, Mas? 16. Tok 16. Tuh cepet guys dek. Alon tapi stabil mlakune, rasa leren. Bisa enggak, Bu? Ora kon mlakune. Apa nih? Alon stabil. Iki awal kali atur napas. Wah, istimewa. Sumbing. Oh, lanjut lagi naik ke puncak. Lautan awan. Kayak terlalu ya, beli. Telomoyo, Merbabu, Merapi, Sumbing. Labirin Stone patok 17. Ono sik. Naim. Wah, istimewa.
Samping emas batu. Ya lah. Ibu ngapui. Edelweiss. Eh, Ora. ndak. Edelweiss ki putih apa ini? Pos 4 Labirin Stone, pos 4 Gunung Sindoro, Jalumulyo 2850 mdpl. Iki bungane to. Mantap coy. Wih, runyu. Ini suatu bambu belerang ya. Patok 20. Gas. Puncak. Im, banget Im.